Sugeng enjing kula Novi Puspita Ki Helmaking saka kelas 11 PS tunggal nomor absen selawe badhe pranatacara pengetan tanggap warsa sekolah. Salam sejahtera. Kaluwun nuwun ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah saha para guru ingkang kula hormati, ugi dumateng para siswa ingkang kula tresnani. Keparengan ing mriki kula badhe matur wonten ngersa panjenengan sami minangka pranatacara pengetan tanggap warsa sekolah ingkang kaping 52 Surya kaping 14 Januari 2020. Ingkang sepisan kula macapaken puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang murbeng agesang dene panjenenganipun sampun kersa paring kanugrahan dumateng kita sadaya. Katandha ing dalu punika kita sampun dipun keparengaken makempal katih wilujeng ing papan punika. Kaping kalihipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhah awit sedaya warga Semak Untung Suropati Sidoarjo sampun sami keparengan paring pamyantu punapa kemawon dhateng panitia. Muri saged impun kelaksanaan mahargya pengetan dinten pengetan tanggap warsa sekolah ingkang kaping 52 Surya kaping 14 Januari 2020. Susunan acaranipun ingkang punika: pambuka, nembang sesarengan tembang Himne Semak Untung Suropati Sidoarjo, sambutan kepala sekolah, sambutan ketua panitia, sambutan ketua komite, piwaosan donga penutup. Mekaten menggah rantamaning adicara ingkang badhe kalampahan salajengipun kesekecaaken lenggah dumugi paripurnanging adicara. Ingkang kapisan, monggo kita panjenengan sedaya purwakani adicara menika déning waosan kula ndherekaken matur nuwun dhumateng panjenengan sedaya amargi sampin kersa punika adicara menika déning waosan. Salajengipun atur pengemban Bapak Kepala Sekolah Bapak Albert saranta kula semangaken matur nuwun dhumateng Bapak Albert ingkang sampun kersa atur sesorah. Salajengipun atur pangandika saking Bucis minangka ketua panitia. Bucis kula sumangakaken matur nuwun déning Bucis ingkang sampun kersa paring atur sesorahan. Salajengipun atur pangandika saking Bu Retno minangka ketua komite. Bu Retno kula sumangakaken matur nuwun dhumateng Bu Retno ingkang sampun kersa paring atur sesorah. Salajengipun monggo lan panjenengan sedaya ndonga sesarehan ingkang badhe dipundherekaken déning Pak Yosep. Pak Yosep kula sumanggakaken matur nuwun dhumateng Pak Yosep amargi sampun ndherekaken donga sesarehan menika. Adicara ingkang pungkasan inggih menika wasana. Kula minangka pranatacara nyuwun agunging pangapunten dumateng panjenengan sedaya menawi kula kathah kalapatan. Sumangga kita pungkasi adicara menika déning waosan. Kula ndherekaken matur nuwun.